Coba, Pak. Aku lah mau ngajo, aku itu ngengkel. Jadi termandu. Aku lah mau kayo, aku itu ngengkel. Enggak ya. Aku ngengkel, aku nggak tak kuat, aku nggak. Jangan ngaji ya. Yang ngaji. Ya wong ngaji. Ben rumah ngaji. Lo kalau ngengkel, aku kayak kuat aku. Tapi kemang kerasa kadang sah gak ngantongi kayak ngono lho. Aku ngomong lah gue apa-apa, aku ngomong tak gitu. Kamu tak mah. Aku sih buka weh. Bang Mogong, Brongsong kerekep piye ora enek ngono. ngomong tak. Padi sehingga kan berasa kan lah, aku ngomong ngono kene iki lho. Nongko wit. Gak boleh dicat kok kuwi ngono. Ngono. Nah Mogong, Kono iki kerasa kewan iki kono ora percaya. Kok ora sakno jawane iki. cek aku lang gowo. Iki nek omongan tak